Salat maghrib ning Surabaya ayo padha sing guyub brayan urip ning alam donya godhong karo godhong mladi sapindrom kok tiba cuti pangapura joget teng mriki Dewi Arum putri kapirang kepaton polahe mlaku mudhun gandeng tangane yen wong urip ra bisa dhewe kudu rukun karo tanggane kulit kula gawe sepatu digonyong banyu biru lasono yatim piatu nora popo nora